Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dicek suantana saya teh. Dicek coba di generasi muda NU dicek suarana bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu taala wa adama nafa bi ulumihi wa ulumina Allahumma ja'al nafsi mutmainnatan tu'minu bil qaika wa tarda bi qadaika wa taqna'u bi ataika Allahumma amir lisani bi dzikrika wa qalbi bi khasyatika wa sirri bi ataika Allahumma ya man biyadihi maqalidal khairi kullihi ya fatahu ya alimu ya fatahu ya alim iftah alaina fathamu bina ya fatahu ya alimu ya fatahu ya alim iftah alaina fathan qariba ya fatahu ya alimu ya fatahu ya alim iftah alaina futuhal arifina bi rahmatika ya arhamar rahimin wa khususan al-musannif hadzal kitab min ahli silsilatihim ajma'in wa furu'ihim wa dzawil huquqi alaihim ajma'in annallaha ta'ala yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa nafahatihim fid dini wad dunya wal akhirah. Atsabakumullah. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Kitab Irsyadus Sari Al-Mukhassis bi Adabil Alim wal Muta'alim, halaman 96. Ats-tsani yustahabbu i'aratul kitabi liman la darara alaihi fiha mimman la darara minhu fiha. Itu ya. Etakan ya. Hah? Babus Al-babus samin Al-babus sabi ya. Hah? 80 halaman 80 ya. Al-babus sabi yang itu halaman 80. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi'u utawi iki iku bab kang kaping 7. Pada malam hari ini bertepatan dengan Sab'ata Ramadan alaf arba'umiyah wahid arba'in minal hijratin nabawi adalah wafatnya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari pada malam hari ini bertepatannya 7 Ramadan. Dan insyaallah nanti akan diceritakan sedikit tentang sejarah beliau. Dan jika kita doakan kepada seluruh ahli silsilah nasabnya dan juga pengikut beliau, para santri-santri beliau dan juga orang-orang yang hadir pada malam hari ini, kita doakan membacakan surat Al-Fatihah kepada beliau. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmat yang besar kepada beliau. Ila hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah. Al-Fatihah. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babus sabi'u utawi bab kang kaping 7. Iku fi adabil alimi tetep ing dalam mertelakno tata krama wong alim ma'atalamizatihi sarta murid-muride alim ma'atalamizatihi kullu jam'in muannasun wa fihi lan iku tetep ing dalam bab wa fihi lan iku tetep ing dalam bab arba'ata asyara 14 apane nau'an warnane bayane minal adabi saking pira-pira tata krama. Al awalu utawi kang awal
iku ayyak kesida yen to nejo sapa alim bita'limihim kalawan mulange talamidat wa tahdzibihim lan membersihake talamidat wajhallahi ing karena Allah Subhanahu wa taala. Wajhallah ing karena Allah Subhanahu wa taala. Jangan dimanai dengan wajah Allah. Sebagaimana orang-orang mujassimah, sebagaimana orang-orang tajassum, sebagaimana orang-orang al-mujassimah yang mentajassumkan Allah, yang lebih kita kenal dengan bahasa RTB, rombongan Tuhan bertangan. Jadi wajhullah di sini dimaknainya dengan makna karena Allah, bukan karena wajah Allah. Karena Allah yang menciptakan wajah, bukan Allah berwajah, tapi Allah yang menciptakan wajah. Jadi wajhullah ini masuk pada kategori, kalau bahasa wajah itu masuk pada kategori makulat ya, masuk pada kategori makulat. Makulatnya bisa masuk pada makulat kaif, sebagaimana dalam kaidah ilmu makulat, innal makulati ladaihim yuhsaru fil asyrati wa hiya aradun wa jauharu fa awwalun lahu wujudun qoma bil ghairi wa thani bi nafsin dama yaqbalul qismata bidzati fakam wal kaifu ghairu qabilin laha biha bihartasam ainun husulil jismi fil makani mata husulu husri bil azmani wa nisbatun takarraratun idhafah nahu ubuwatin akhan latafah wad'un arudun hayatun binisbati yanfa'ila dan bait selanjutnya tentang berkaitan dengan makulat. Dan Allah bersih dari bahasa itu. Wa nasyaral ilmi lan jembarake ilmu wa ihya asyar'i lan ngaurip ilmu wa ihya asyar'i lan ngaurip syariat wa dawama zuhuril haqqi lan langgeng lahire pira-pira perkara kang bener wa khumulal batili lan mendeme perkara sing batil. Khumul di dalam kitab hikam, idfin wujudaka fi ardil khumul wa dawama khairil ummati lan ngelanggengake bagusake pira-pira umat. Mufrad bimana muannas, bimana jama, bikasrati ulama iha kalawan akeh ulamane ieu ummah waqtina ma sawabihim lan naon bahasa urang nama mempersiapkan iktanim khomsan qabla khomsin sawabihim ganjaranana ye talamidat wa tahsila sawabiman lan hasil ganjaranana wong yantahi kang mungkasi ilaihi maring man apa ilmuhum ilmune talamidat min ba'dihim saking sawise talamidat wa barakata du'aihim lan barokah du'ane ye talamidat lahu kedawe alim wa tarahumahum lan berkahe nyuwun rahmat talamidat alaihi ngatasé alim wa dukhulahu lan manjinge alim fisa halatil ilmi ing dalam
mata rantai ilmu baina Rasulillahi ing dalam antara Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bainahum lan ing dalam antarane ieu talamidat wa adalan den wilang-wilang alim fi jumlati muballighi ing dalam sajumlahan globalan wong kang nekaake wahyu-wahyune Allah Subhanahu wa taala wa ahkamihi lan pira-pira hukume Allah ila khalqihi maring makhluke Allah. Fa inna ta'limal ilmi mangka setuhune mulangi ilmu iku min ahammi umuri dini setengah saking leuwih penting-pentinge perkara urusan agama. Wa ala darajatil mukminina lan leuwih dukur-dukure derajat wong kang mukmin. Qala sampun dawuh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha satuhune Gusti Allah taala wa malaikatahu lan malaikate Allah wa ahlas samawati lan ahli langit wal ardi lan ahli bumi hatta namlati sehingga semut-semut fi hujriha ing dalem liang-liang lubang-lubange semut namlah iku yusalluna paring rahmat nisbat ing Allah yusalluna nyuwun pangampura nisbat ing para malaikat yusalluna ngadua kebaikan nisbat ing manusia. Jadi yusalluna maknanya itu istirak ya, banyak. Ala muallimin nasi ing atase wong kang mulang manungso mulang-mulang al khaira ing kebagusan. Wala umrika lan demi sifat lan demi sifat sugeng tuan iku dadi sumpah ingsun gitu logat. Mahadza ora utawi ikilah iki yusalluna ala muallimin nas illa nasibun angin bagian jasimun kang agung wa annailahu lan merkolehe yusalluna iku la fauzun yakti bejo azimun kang pohara. Allahumma nun Gusti la tamna ojo nyegah tuan ing ingsun na ing kita sedaya anil ilmi saking ilmu bimani'in kalawan pencegahan wala ta'uqna lan orang ngalang-alangi panjenengan ing kita sedaya anhu saking ilmu. Bi'a kalawan pira-pira perkara kang ngalingi wa na'udzu lan jaluk perlindungan kita bika ing panjenengan min qawatihi saking pira-pira perkara kang megotaken ilmu wa muqaddaratihi lan pira-pira perkara kang ngabotake ing ilmu mbutekaken mutakaken ilmu wa mujibi hirmanihi lan perkara kang netepake kinalingane ilmu jeung dijauhkan dari tetapnya halangan-halangan ilmu wa fawatihi lan pira-pira empote ilmu coplok bahasa Sundanya putus. Wasani lan utawi kaping do iku allayam tani ayen ta ora nyegah antalimi talibi saking nyuprihne wong kang nyuprih li adami khulusi karena ora onone kemurnian ora onone ikhlas niatahu ing niate ye talib fa inna husnan niyati mangka setune bagusan niat iku marjubun den Arab-Arab bi barokatil ilmi kalawan barokahna ilmu qala sampun dawuh sapa ba'du salafi sepalih ulama salaf
Tolabna nyuprih kita sedaya al ilma ing ilmu li ghairillahi kadewe salian Allah. Paaba maka nyegah ingsun maka nyegah apa al ilmu ayakuna yen taono iku illa lillahi angin karena Allah. Kila den bahasakeun ma'nahu te manana qaul iku fakana mangka ono apa akibatuhu pungkasanane cukang lantaran akibate pungkasanane ilmu ansara yen tadadi apa al ilmu iku lillahi karena Allah wali anna ikhlasan niati lan karena setuhne ikhlas no niat lau syurita lamun den syarat akan apa ikhlas fi ta'limil mubtadiina ing dalam mulange pira-pira wong kang anyar ngaji ma usrihi sarta angele ilmu ala kathirin ing atase wong akeh minhum songkol mubtadiin minhum saking mubtadiin ladza yaktina kaaken dzalik apa zalika mengkono ikhlas ila tafwitil ilmi maring coploke ilmu maring ngepotakene ilmu ala kathirin ing atase wong akeh minan nasi saking menungso walakin al alimu tetapine wong alim iku yuharridu ngagegrehi menganjurake sapa alim al mubtadi'a ing wong kang anyar ing wong kang ngawiti ing wong kang anyar belajar ala husnin niati ing atase bagusnya niat bitadrijin kalawan step by step alon-alon qaulan wa fi'lan kalawan ucapan wa fi'lan lan pedamelan wa yu'arifuhu lan ngaweruhi sapa alim ing tilmizat atau mubtadi bi barokati husnin niati kalawan berkah bagusnya niat ya nalu merkoleh sapa mutalim atau mubtadiin arut batal aliyata ing pangkat kang dhuwur utawa arut batal aliyata ing dhuwur-dhuwure martabat minal ilmi saking ilmu wal amali lan amal wa faydil lataifi lan andukura lan ngadukuri rupa pira-pira faidah kang lembut wa anwa'il hikami lan pira-pira warna-warna hikmah wa tanwiril qalbi lan padange ati wan syarahis sadri lan jembare ati kang den sarupaaken ing dodo wan syarahis sadri lan jembare ati kang den sarupaaken ing dodo wa isobatil haqi lan ngenani perkara sing bener wa husnil hali lan bagusnya tingkah wa tasdidi lan jejeg wa tasdid ya sin kecil wa tasdid lan jejeg fil magali ing dalam ucapan wa uluwid darajati lan dukure darajat yaumal qiyamati ing dina kiamat wa yaragibuhu lan ngedemenake alim hu ing mubtadiin fil ilmi ing dalam ilmi wa talabihi lan nyuprihne ilmu fi aksaril auqati ing dalam leuwih akeh-akehne waktu bi dzikri ma kalawan nuture perkara ada kang sampun nyawisake sapa Allah Gusti Allah taala lil ulama kedue ulama min manazil karamati saking pira-pira darajate kemuliaan fa innahum mangka setuhune al ulama iku warasatul anbiya'i pewaris pira-pira nabi wa alamanabir wa ana manabirolan ing atase pira-pira mimbar min nurin saking cahaya yagbituhum kang kepengen ing nur ing ulama sopalan biya pirang-pirang nabi wasyuhada ulan pira-pira wong kang wafat syahid wa nahwi dzalika lan saumpama mengkono-mengkono al anbiya wasyuhada mimma bayana saking perkara waroda kang sampun temuka bi fadlil ilmi ing dalam keunggulan ilmi wal ulama ilan ulama minal ayati bayane saking pira-pira ayat wal akhbari lan pira-pira hadis wal asari lan pangandika sahabat wal asy'ari lan pira-pira syairan wa qad zakartu lan teman-teman nutur ingsun ba'da zalika ing sepalihne mengkono-mengkono perkara fil babil awwali ing dalam bab kang awal wa yaragibuhu lan demeni alim hu ing mubtadiin ma'adzalika sarta mengkono-mengkono apa iki? Mengkono-mengkono apa iki? Ta'rif
ta'rif kabeh bitadrijin kalawan bertahap step by step alama ing atase perkara yu ayinu kang nulungi apa ma ala tahsilihi ing atase ngahasilakenane ma ngahasilakenane ilmu minal iqtisari saking ngaringkes alal maisuri ing atase perkara kang gampang wa qadril kifayati lan kira-kirane cukup minad dunya saking perkara dunia an suglil qalbi saking ketungkule ati bita'alluqi kalawan gumantung cek orang Sunda mangagayot biha kalawan dunia wa golabatil fikri lan ngalindihi pikiran wa tafriqil hammi lan misah-misahne keprihatinan bisababiha kalawan sababe dunia fa inin sorofa mangkalamun mengo fa inin sorofal qalbi mangka stune mingone ati an ta'alluqil atma'i saking gumantunge toma bid dunia kalawan dunia wal iktsar min halan ngakehaken saking dunia wa ta'assupilan ngerasa iman ala fa ittaha ing atase empote dunia iku ajma'u leuwih ngumpulaken liqalbihi kedewe atine mubtadi wa arwahu lidinihi lan leuwih ngainakene kedewe agamane mubtadi wa asyrafu li nafsihi lan leuwih mulya-mulyane kedewe awak dheweke mubtadi wa a'la lan leuwih dukur limakanatihi kedewe panggonanane ye panggonanane ye mubtadi wa aqallul husadihi lan ngedikaken pira-pira wong kang ngasudi dengki wa ajdaru lihibdihi lan leuwih patut-patut kedewe ngapale ilmu wa diyadihi lan nambah-nambahna ilmu walidzalan karena iki qalla kedik sapa man wong nala kang merkoleh sapa man minal ilmi saking ilmu nasiban ing bagian wafiron kang sampurna illa man kecuali wong kana kang ana sapa man bimabadi tahsilihi ing dalem kawitan oleh ngahasilaken man iku alaman tepi ngetese perkara zakartu nutur ingsun minal fakri saking fakir mana asli daripada fakir itu adalah kasru azmi zahri fakir makna asli daripada fakir itu adalah kasru azmi zahri pecahnya tulang tonggong pecahnya tulang punggung kita itu makna asli daripada fakir kemudian dipakai makna untuk orang-orang yang fakir wal qanaatilan qanaah nerimo opo onone qanaah itu wali aradilan mengo antala bidunya saking nyuprih dunia wa aradihalan banda-bandane dunia alfani kang ruksak wasalisulan utawi kaping 3 logat dulu ya karena kan kita pasaran ya kilatan waktu kita sekarang 7 hari berarti sisanya berapa hari lagi meni apale lagi ayu hibba yang tademen sopo alim li talibihi kedai murid alim ma ing perkara yuhibbu kang demen sopo alim li nafsi kedai awak dheweke alim kama kaya perkara waroda sampun tumeka apa ma fil hadis ing dalam hadis wa yakrahulan fil hadisi mana biate kama kaya perkara waroda kang sampun tumeka apa ma fil hadis ing dalam hadis wa yakrahulan sengit sapa alim lahu kedue talib ma ing perkara yakrahu sengit sapa alim li nafsihi kedue awak dheweke alim wayatanilan memperhatiake sapa alim bimasalihal matalibi kalawan maslahat-maslahate wong kang mencari ilmu wa yu'amilahu lan
ngarealisasiake ki logat zaman naon. Alim ing talib bima kalan perkara ya amilu kang ngamalake sapa alim azza kang leuwih mulya ingkang leuwih mulya azza auladihi ingkang leuwih mulya anake alim minal hunuwi tinimang saking welasan wasyafaqati lan asih alaihi ngatese talib wal ihsani lan gawe kebagusan ilahi maring talib wasabri lan sabar ala jafahi ngatese wangkot talib bedegong wa alama lan ngatese perkara wa kang sampun tumibo apa ma minhu saking talib min naqsin saking kekurangan. Beliau pengarang kitab ini Adabul Alim wal Muta'alim, beliau wafat pada malam hari ini ya, pada 7 Ramadan. 7 Ramadan beliau wafat 7 Ramadan 1366 Hijriah. Bertepatan dengan 25 Juli 1947 Masehi. Itu dalam sebuah riwayat disebutkan bahwa beliau ini adalah seorang al-mujaddid, seorang pembaharu, namun tetap memperhatikan dan tanpa meninggalkan konsep-konsep tradisi lama. Sebagaimana konsep moto Nahdlatul Ulama telah dijadikan moto Nahdlatul Ulama, salah satunya itu pangandikone Syekh Jamaluddin Al-Afgan. Beliau mengatakan al-muhafadzatu alal qadimis shalih wal akhdu bil jadidil aslah. Yang mengatakan itu adalah Syekh Jamaluddin Al-Afgan, menjadi moto Nahdlatul Ulama. Hadratus Hasyim Asy'ari dalam sebuah riwayat disebutkan dalam ceritanya ini, Mbah Hasyim Asy'ari itu wafat memikirkan bangsanya. Orang mah wafat memikirkan hutang. Ini mah Mbah Hasyim benar-benar memikirkan bangsanya. Hadratus Hasyim Asy'ari itu betul-betul memikirkan bangsanya. Itu wafat pada tanggal 7 Ramadan. Sebelumnya pada tanggal 3 Ramadan 1366 Hijriah atau bertepatan tanggal 21 Juli 1947 sekitar jam 21.00, jam 9 pas. Kalau kita jam 9 pas itu pasaran ya sekarang. Setelah taraweh, Mbah Hasyim Asy'ari ini biasa melaksanakan kajian rutin bersama muslimat NU. Jadi beres taraweh itu Mbah Hasyim itu mengaji kepada muslimat NU. Dalam kajian, tengah-tengah pengajian itu kedatangan 2 orang tamu. Tamu ini adalah utusan dari Panglima Jenderal Sudirman dan Bung Tomo pada waktu itu. Kemudian Mbah Hasyim Asy'ari menyambut tamu tersebut. Beliau tidak sendirian, beliau didampingi oleh yang dikenal dengan Kiai Gufron. Kiai Gufron ini adalah pimpinan Laskar Sabilillah Surabaya. Jadi kemana-mana itu Mbah Hasyim itu selalu pergi bersama Kiai Gufron sebagai salah satu pimpinan Laskar Sabilillah dari Surabaya. Disambutlah tamu tersebut, yang mana tamu ini adalah utusan daripada Jenderal Sudirman dan juga Bung Tomo. Beliau, Mbah Hasyim Asy'ari ini mendapatkan 3 poin penting dari tamu tersebut. Jadi mendapatkan 3 poin penting. 3 poin itu yang pertama adalah, yang pertama menginformasikan kepada Mbah Hasyim bahwa Belanda dan sekutunya akan menyerang secara besar-besaran, akan menyerbu secara besar-besaran untuk merebut Kota Malang, Kota Besuki, Kota Surabaya, Kota Madura, Bojonegoro, dan Madiun. Itu Belanda ingin memporak-porandakan kota besar tersebut yang berada di daerah Jawa Timur.
Poin kedua dalam surat itu disebutkan bahwa dimohon dengan sangat agar Mbah Hasyim Asy'ari itu mengungsikan diri, dikarenakan akan ada serangan besar-besaran, sehingga dimohon, kata Jenderal Sudirman dan Bung Tomo, agar Mbah Hasyim segera meninggalkan Jombang karena akan ada serangan besar-besaran, diungsikan ke kota Sarangan, Magetan, agar Mbah Hasyim segera untuk meninggalkan kota Jombang dan segera untuk mengungsi ke kota Sarangan, Magetan. Karena apa? Apabila Mbah Hasyim Asy'ari ini ditangkap, ini dipastikan Belanda akan memintanya untuk diklaim mendukung Belanda. Dan jelas ini akan memberikan patah semangat para pejuang-pejuang Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dan informasi ketiga, 3 poin ini adalah jajaran TNI pada waktu itu diperintahkan untuk ikut membantu pengungsian Mbah Hasyim. Jadi 3 poin ini surat penting disampaikan kepada Mbah Hasyim agar Mbah Hasyim intinya untuk meninggalkan kota Jombang. Kemudian Mbah Hasyim Asy'ari tidak langsung menerima informasi, tidak langsung mengiyahkan. Mbah Hasyim meminta 1 hari untuk mengistikharah tentang masalah ini. Dan kemudian besok harinya setelah selesai istikharah, Mbah Hasyim Asy'ari memberikan jawaban dengan tegas bahwa Mbah Hasyim Asy'ari menolak untuk diungsikan dan tidak akan pernah keluar dari kota Jombang, dan tetap akan berada di pondok pesantren berjuang bersama rakyat membela Negara Kesatuan Republik Indonesia. Ini luar biasa. Mual pulang, tidak akan pulang sebelum kita yang menang. Sehingga pada tanggal 7 Ramadan, tepat dengan tanggal 7 Ramadan, utusan Panglima Besar Jenderal Sudirman dan Bung Tomo datang kembali ke Jombang, khusus membawakan surat khusus agar meminta secara mendesak, darurat, agar segera mengeluarkan sebuah surat resmi dari Mbah Hasyim untuk mengeluarkan komando jihad fisabilillah. Artinya sudah harus dimulainya genderang perang ini. Ini yang mimpin ulama ini, Masya Allah. Segera dikeluarkan fatwa tentang komando jihad fisabilillah pada tanggal 7 Ramadan 1366 Hijriah. Karena pasukan-pasukan Belanda sudah terdengar menguasai kota Malang dan banyak korban yang wafat. Kemudian diinformasikan bahwa pasukan-pasukan fisabilillah banyak yang wafat. Di daerah banyak yang ditangkap, di daerah banyak Belanda-Belanda yang menguasai kampung-kampung dan kota-kota. Kemudian Mbah Hasyim Asy'ari belum selesai dari tamu, kedatangan tamu yang kedua. Belum selesai tamu pertama, ada tamu yang kedua. Tamu kedua ini adalah bernama Kiai Gufron, pimpinan Laskar Fisabilillah Surabaya, menginformasikan kembali bahwa kota Singosari, di kota Malang, kota Singosari yang menjadi basic daripada pasukan Laskar Fisabilillah itu porak-poranda habis ku Belanda, oleh Belanda habis porak-poranda Singosari. Sebagai basic perjuangan Laskar Fisabilillah itu secara otomatis jatuh ke tangan Belanda. Dalam kondisi seperti ini, informasi Mbah Hasyim Asy'ari semakin repot. Waduh, ini gimana? Ini gimana? Keadaan sudah sangat genting, betul-betul sudah sangat memprihatinkan. Dan korban-korban sudah banyak berjatuhan. Mendengar laporan seperti itu, dari kedua tamu ini membebani Mbah Hasyim Asy'ari, sehingga Mbah Hasyim Asy'ari mengatakan 2 kalimah, mengucapkan 2 kalimah mulia. Masya Allah, Masya Allah, sambil memegang kepala beliau. Masya Allah, Masya Allah. Itu tidak mengucapkan apa-apa lagi, hanya ucapan itu. Jadi ketika mendengar informasi dari 2 tamu ini, yang pertama untuk segera mengeluarkan
komando jihad, perang harus segera dimulai. Perang harus segera dimulai, perang harus segera dimulai. Karena Singosari sudah dikuasai oleh tangan-tangan Belanda. Dan pasukan-pasukan banyak yang wafat syahid menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia. Kemudian Mbah Hasyim Asy'ari berucap, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kemudian masih pada tanggal 7 Ramadan, Mbah Hasyim Asy'ari tidak sadarkan diri, pingsan. Kemudian didatangkan beberapa staf yang ahli untuk bisa mengobati beliau ini. Kemudian keluarga-keluarga, para putra-putri beliau ikut juga menghadiri. Dan pasnya pada tanggal 7 Ramadan jam 3.00 waktu Indonesia bagian Barat, Hadratus Hasyim Asy'ari telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ila hadhihi niyyah wa kullu niyatin shalihah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Beliau wafat memikirkan bangsa. Beliau wafat memikirkan bangsa. Waduh, Masya Allah, banyak yang wafat, banyak yang gugur di medan perang. Gimana ini, gimana, Masya Allah. Kemudian mengucapkan Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Kemudian pada jam 3 pagi beliau wafat. Dan kita yang mengaji kitab hari ini, semoga Allah berkahkan ilmunya. Amin. Beliau betul-betul the lion of Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Coba diteruskan lagi logat. Minaksin saking kurang. Walayakadulan orang meh-meh opo kelakuan. Yakhlu kosong, sepi. Sopal insanu menungso. Anhu saking nakas wasu'i adabin lan su'ul adab tiba adalah yang dalam sepalih mangso wayab sutulan jembar alim udrohu ing pangampurone alim alasan-alasanane alim bihasabil imkani kalawan milang-milang imkane kalawan bihasabil imkane kalawan ngitung-ngitung atau kalawan milang-milangi imkan sakemampuannya wayu kifahulan ngandegake sapa alim ing mubtadiin ma'adzalika. Mubtadiin itu adalah orang yang belajar, orang yang baru belajar. Ma'adzalika sarta mengkono-mengkono ya besut alama yang atas perkara saudara kang dohir ono nang ngarep saudara itu minhu saking ya mubtadiin binushin kalawan pengarep kang bagus nasihat wa talatupin lan lembut la bi ta'nifi ola kelan keras wa ta'assufi lan ngeniyoyo wa yuqsadulan naja'alim bidzalika kalan mengkono-mengkono ya besut husna tarbiyatihi ing bagus-bagus mendidike ye talib wa tahsina khuluqihi lan ngebaguse akhlake talib wa islah sya'nihi lan mbagusake tingkah-tingkahne talib. Bayana arafa mangkalamun weruh sapa talib dzalika ing mengkono-mengkono ma sadara minhu lidukaihi kedewe cerdas talib bil isyarati kalawan ngisyarahan fala hajata mangka ora ana hajat iku maujud ila sarihil ibarati maling jelase gambaran wa ilam ifham lan lamun ora faham lan lamun ora den pahami sub talib dalika mengkono-mengkono ma sadara minhu illa bisariha angin kalawan jelase ibarat ata maka tumeka apa sapa alim bihi kalawan ieu sariha wara'alan jogo alim tadrija ing bertahaf wa talattufa lan menghaluskan wa yu'addibuhu lan
mendidik ke alim ing talib bil adabi kalawan adab asaniyati kang luhur wa yuharriduhu lan ngegegrehi alim ing talib alal akhlaqil mardiyati ngatasé perkara kang den ridoni wa yusihi lan ngawasiati sapa alim hu ing talib bil umuril urfiyati kalawan pira-pira perkara kang bagus. Wa fi ba'di riwayat bil ma'ruf, menggunakan kalimat itu bil ma'ruf. Wa alal auda'i lan ing atase pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syara. Wa rabi ulan te kaping papat iku ayas mah yen tagawe murah-murahan. Bahasa orang teh mah dispensasi yasmaha. Ya alim lahu kadawe talib bisuhulatil ilqai kalawan gampangnya menyampaikan fi ta'limihi dalam mulange ya talib. Wa husni talafudzi lan bagus ngucap fit tafhimihi ing dalam memahamakne ta'lim ya talib la siaman pada uga ono apa meneh idza kana tatkala ono sapa talib iku ahlan lebih ahli lidzalika kadawe mengkono-mengkono yasmah li husni adabihi kadawe bagus-baguse talib bagus-bagus tata kramane talib wajudati talabihi lan baguse goleane pencariannya talib wahirsihi lan lobane talib ala dabtil fawaidi ing atase melenggeri pira-pira faidah wa hifdin nawadiri lan ngapalake pira-pira perkara kang langka walayat dakhir lan ora nyimpen sapa alim anhu saking talib min anwa'il ulumi saking pira-pira warna ilmu maing perkara yasalu nakoni talib hu ing wa huwa hale utawi alim iku ahlun ahli lahu kadema li anna dzalika karena setuhne mengkono-mengkono ayat dakhira lahu kadewe emak rubama yuhisu terkadang ngekresahake apa dzalik asadra ing dodo membawa keresahan wa yunafir lan melayuake ya dzalik alqalba ing ati wa yurisulan ngawaris nimbulake apa dzalik alwahsyata ing resah tambah bimbang wa kadzalika lin kaya mengkono layad wa kadzalika lin kaya mengkono layad dakhiru la yulqi ora menyampaiake sapa alim ilahi maring talib maing perkara lam yata'ahal kang ora ahli sapa kang ora ahline talib lahu kadema li anna dalika karena satune mengkono yulqi iku yubridu ngapesake iku yuridu ngapesake apa dalik zihnahu ing atine ya talib wa yufarriqu lan misah-misah apa dalik fahmahu ing pemahamanana talib wa in sa'ala lan lamun nakoni ing alim sapa talibu santri sayaan ing sawiji-wiji min dalika saking mengkono-mengkono malam yujib mangka ora ngajawab sapa alim hu ing talib wa ya'rifuhu lan ngaweruhi alim hu ing talib inna dalika isetuhne mengkono-mengkono iku yadurruhu matak ngamadorotake apa dalik ing talib walayan fa'uhu lan orang ngamanfaatkan dalik hu ing talib wa an manahu lan nyegahne talib iyahu wungkul ing talib nyegahe alim iyahu wungkul ing talib minhu saking dalik li syafaqati kedewe welas alaihi ngatese talib wal lutfi lan menghalusake bihi kalawan talib la li ajli non eta la li bukhlin ora kedewe medit alaihi ngatese alim talib summa yuragibuhu mangka kari-kari demen alim ing talib inda zalika ing dalem nalika mengkono-mengkono apa nalika mengkono-mengkono apa iki
Mengkono apa? Lam yujibhu fil ijtihadi ing dalam ijtihad wa tahsili lan ngasilaken liya ta'ahala supaya ahli talib lidzalika kada mengkon nama wa ghairihi lan selain dzalik wa qad qala teman-teman ngandika sapa Imam Bukhari fi tafsir Rabbani ing dalam tafsir Ar-Rabbani annahu satana tafsir Rabbani iku alladzi kang yurabbi dedeake sapa alladzi annasa ing menungso mendidik annasa ing menungso bisigharil ilmi kalawan nyiliake ilmu mengecilkan ilmu qabla kibariha ing dalam sadurung gede-gedene ilmu wal khamisul lan kaping 5 iku ayah risa yen tanemen-nemen sapa alim ala ta'limihi ngatese ngaji ngajar ing talib wa tafhimihi lan memberikan pemahaman ing talib bi badli jahdihi kalawan mengorbankan kepayahannya alim memasrahkan itu mengorbankan wa takribil ma'na lan marakake makna fi ghairi iksarin ing saking ora ana ngaakehaken la yahtamilu ora nanggung ing iksar apa zinuhu atine talib au bastin atawa beber makna la yadbituhu kang ora melenggeri ing bastu apa hifdzuhu hafale ya talib wa yudhihu lan nerangake alim limutawaqqifi dzihni kedua wong kang kandeg ati al ibarat ing ibarat fihi dalam makna wa yahtasibulan amrih ganjaran sapa alim i'adat tasyarhi ing ambalenine ngajelasake lahu marang talib wa tikrarihi wa i'adata wa tikrarahu lan ambalanini bulak-balikne ngasyarah wa yabda'ulan ngawiti alim hu ing talib bitaswiril masairi kalawan nyurahake pira-pira masalah wa yudhihalan nerangake alim hu ha ing masalah bil amsilati kalawan pira-pira perumpamaan contoh-contoh wa dzikri dalail lan nuture pira-pira dalil wa yaqtasiru lan ngaringkas sapa alim ala taswiril masalati ngatasé contoh-contoh penggambaran masalah wa tamsiliha lan ngaumpamaake masalah liman kedhe wong lam yata'ahal kang ora ahli sapa man lipahmi mak kedhe pahamne lipahmi ma khadiha kedhe paham enggon ngalape masalah wa dalilihalan dalile masalah wa yadhkuru lan nutur alim al adillata ing pira-pira dalil al ma'khudha kang den alap limuh tamilihima kedhe wong kang nanggungne ing adillah wal ma'khad wa yubayyinu lan martelaaken sapa alim lahu kedhe talib ma'aniya asrari hikamiha ing pira-pira makna rahasiane hikmah-hikmahne masalah wa ilalihalan elat-elate masalah wa malan perkara ya ta'alaku kang cumantel bitil kal masalati kelan mengkono masalah min far'in saking cabang wa aslin lan asal wa min wahmin lan saking luput fiha ing dalam masalah fi hukmin ing dalam hukum sawiji wa takhrijin lan ngetoake masalah wa naqlin lan naqal bi ibaratin kalawan ibarat hasanatil adai kang bagus oleh nekaaken ba'idatin kang adoh antan qisi ahadin saking nyuda derajate wong sawiji bayani minal ulama saking ulama wa yaqsidu lan neja sapa alim bibayani zalika kalan mengkono ibarah bidzalikal wahmi kalan mengkono luput an nasihata ing nasihat ngarep akan kebagusan wa ta'rifalan ngaweruhake an nuqula ing pira-pira nukilan as-sahihata kang sahih wa yadhkuru lan nutur alim ma ing perkara yasa kang yusabihi kang nyarupaan ing ma wa yadhkuru ma yusabi
tilkal mas'alati ing mengkono masalah, utawa tilkal mas'alata ing mengkono masalah, wayal tabisalan baur sapa menganggo biha kalawan sinaliru biha kalawan masalah wamalan perkara yufariku kang mbedani ma ing masalah wamalan perkara yuqaribuha kang marakake ma ing masalah wa yubayyinulan mertelaake alim makhadal hukmaini inggon pengambilan tempat pengambilan hukum loro wal farqalan embedake bainal masalata ini ing dalam antara masalah loro wayam taniulan jegah sapa alim min dzikri lafzatin saking nuture lafad yustahya kang den anggap isin min dzikriha saking nuture lafad adatan ing dalam munggu adat kumaha pasnya menjelaskan itu perkara-perkara yang sedikit sensitif ya harus disebutkan saja, jangan sampai nanti salah paham lagi, seperti mengatakan ngusap sirah saeutik, ngusap sirah saeutik bukan ngusap sirah nu leutik. Bismillahirrahmanirrahim. Masih pasaran ada tanal melugur ini tija lamun den alap butuh opo ilaiha maring lafzah walam yatimulan ora sampurna opo at-tawdihu nerangake ila bi dzikriha angin kalawan nuture lafzah kecuali disebutkan panakol bedug disebutkeun panakol bedugna pain kanat semangkala mun ono opo al kinayatu kinayah tupidu kang maedakeun apa kinayah mana ing manane labdo wata sala muqtadaha lan ngahasilakene kita kinayah ing terapanane lafdhah tahsilan kalawan ngahasilake bayinan kang pertela lam yusarrih kang olahan jelasake alim bidzikriha kalawan nuture lafdhah bal yaktafi barik tangalap cukup sapa alim bil kinayati kalan kinayah anha saking ieu lafdhah wa kadzalika lain iku kaya mengkono yaktafi idza kana tatkala ono iku fil majlisi tetep ing dalam majlis sapa man wong layaliku kang ora layak apa zikruha nuture ieu lafdhah bihudurihi kalan hadire man layaliku li hayain karena isin awil khafai atawa samar payakni mangka gawe kinayah ya si alim antil kalafzati saking mengkono-mengkono lapat. Tapi kalau pas ini betul-betul agak sensitif, terus kalau saya menyebutkan kalimat tersebut ada orang yang hadir ini lebih sensitif sehingga ditakutkan dia malu misalkan. Nah, atau menyebutkan penyakit di dalam kitab ada bab penyakit, kemudian ada seseorang yang sedang berpenyakit sama, terus kita malu untuk menyebutkannya dikarenakan ada orangnya, maka itu boleh menggunakan kinayah. Walihadzal makna lan karena iki makna waqtilafil halilan beda-bedane kelakuan warodat sampun temeka fil hadis ing dalam hadis apa at-tasrihu anjelas ake tarotan ing dalam sakbalenan wal kinayatu ukhra lan kinayat ukhra ing dalam kang weneh wa idza farago lan tatkarwis paragat sapa syekh guru min syarhi darsin saking ngajelas akan pelajaran pala basa mangka ora opo-opo ora bahaya ora madorot ora bahaya iku maujud bitorhi masaila kalawan ngadedel pira-pira masalah tata'ala kang cuman tel apa masail bihi kalawan daras ala talabati ngatasé talabah yamtahinu kang apa iki nguji ya biha kalawan masail pahmahum ing pemahaman talabah wadabtahum lan hafalanane atau pelenggaran ta'rif definisi pelenggaran-pelenggaranane talabah lima kade perkara syarah ngajelasake alim lahum kadewe ya talabah
Faman mangkatu sapa wong iku dhahara katon lahu kadewe man apa istihkamu fahmihi kukuhe pemahaman eman bitikraril isobati kalawan ngabulak-balikne bener fi jawabin ing dalam jawab syakara mangka bersyukur si alim hu ing man waman uti sapa nglam yafham kang ora paham sapa man ing daras talattofa mangka ngaluasake ngalusake melembutkan sapa si alim bi i'adatihi ing dalam ambalen daras lahu maring man wal maksudulan utawi tujuan bitorhil masaili kalawan dedel pira-pira masalah anna taliba iku setuhune wong talib wong kang nyupri ilmu iku rubamas tahya terkadang isin sapa talib min qaulihi saking ucapanane istihya lam afhamu kang ora paham imma li rabi kulfatin anakalane karena ngilang akane kangelan ali adati ngabalikeun ala syaikhi ngatasé guru awli doiki waktu atau karena rupake waktu awli hayain atau karena isin minal hadirine saking pira-pira kang hadir kabeh awli alla tataakhara atawa supaya ora ngaakhirake ngariake teu katinggalan ora ketinggalan apa qiraatuhum qiraate ye hadirin bisa babihi kalawan sebabe ya talib walidalan karena ikilah iki istihya kila den bahasakeun layam bagi ora peryogi li syaihi kadewe guru apa ayakula yang tangan dika sapa syaikh atau alim li talibi kadewe santri hal fahimta ana to paham sira illa idza amina angin tatkala aman sapa syaikh atau alim min qaulihi saking pangandikane talib na'am. Jadi jangan menyebut paham ente, tapi pada orang yang sebetulnya paham tapi malu mengucapkan paham. Masa ente paham? Insya Allah ana paham. Tidak gitu. Artinya ada yang malu. Itu tidak perlu sebetulnya seorang guru mengatakan kepada seorang muridnya, "Faham ente?" Bagi orang yang beberapa orang ada yang merasa malu mengucapkan, "Iya, paham." Ada yang malu. Kecuali illa idza amina min qaulihi na'am qabla ayab hama ing dalam sadurung yang tak paham sapa talib payalam yakman mangkalamun ora sentosa sapa talib min dalika saking mengkono-kono qauluhu li hayain karena isin au ghairihi atau selain haya palayas al mangka ojo nakoni palayas aluhu mangka ojo nakoni sapa alim ing talib an fahmihi saking paham atawa ngartine ya alim ngartine ya talib li'anahu karena setene alim iku rubama yuwaqi'uhu terkadang nibaake sapa alim hu ing talib bil kadzbi ing dalam bil kadzibi ing dalam goroh biqolihi kalan pangandikanane talib na'am lapad na'am lima kade perkara qad non eta qaddamnahu andinginaken ingsun ingma minal asbabi saking pira-pira sebab bal yatrahu barik tani baake alim alaihi ngatase talib al masaila ing pira-pira masalah kama kaya perkara zakarona nutur kita setaya ingma pain saala mangkala mentakon sapa alim takon ing talib sapa asyaihu guru an fahmi saking pemahaman talib pakola mangka ngandika naam talib pakola mangka ngandika talib naam lapad naam palayat rohu mangko aja ngededel sapa alim alaihi ngatese talib al masaila ing pira-pira masalah. Terus kalau seorang murid dikatakan oleh gurunya, "Anda paham?" Paham. Terus ditanya lagi, dibuka masalah ya jadi repot ke santrinya. Misalkan, al masaila ing pira-pira masalah ba'da dzalika ing dalam sawis mengkono-mengkono pakola na'am illa ayastad'iya angin yen tanarik sapa taribu guru dzalika ing mengkono-mengkono tarhul masalah mendedel masalah ihtimali khajalihi karena memper relatif isine talib bizuhurihi khilafima kalawan lahir khilafe barang ajaba kang ngajawab talib bihi kan wayang bagilan peryogi li syaikhi kedewe guru apa ayamoro yen tamarentahaken sapa syaikh guru atau labata ing santrine ing pira-pira santrine bil muwafaqati kalawan nyocok akan ngaklopkeun bidarsi dalam pelajaran kama kaya perkara sayati bakal tumeka apa insyaallah taala
wa bi i'adati syarhilan kalawan ambalani keterangan ba'da faraghihi dalam sawis paraga syarah bima ing dalam perkara bayanahum ing dalam antarane tolabah naon eta liyas buta grapon nu akan syarah fi idhanihim ing dalam ati-atine ieu ing dalam ati-atine sapa tolabah wa yarsakhulan neresep masuk syarah fi afhamihim ing dalam pemahaman-pemahamanna ya talabah wali anahu lan karena satana syarah iku yahussuhum mendorong sapa syarah ing talabah ala asghalil fikri ing atase apa iki kesibukanane berpikir wa muakhadhatin nafsilan apa wa muakhadatin nafsilan nyetrape awak dhewe ke bitolabit tahqiqi kelawan nyuprih nyatane masalah wasadis lan utawin kaping 6 iku ayat luba yen ta nyuprih sapa talib ngopi heula kalem logat pirang lembar pegel tangannya sampean pegel tangannya aku pegel lisannya kita berbagi jadi ada waktu sekitar 17 seberapa 18 hari lagi ya 20 gitu naon kumaha uing we 18 harian. Jadi yang di live streaming kan kitab Adabul Alim al Muta'alim. Adapun kitab yang lainnya kita pasarankan di lain waktu ya, di waktu sore nanti. Waktu sore dan waktu subuh. Di waktu sore dan waktu subuh. Ini can diserang gitu, ta can ngeng can. Hayo bismillahirrahmanirrahim wasadi sulan tekaping 6 iku ayat lubayan ta halo bismillahirrahmanirrahim iku ayat lubayan ta nyupri sapa alim pitolabati ing dalam panyupri minatolabati saking santriyin wasantriyatin kabawa kabeh eta teh atolabat tiba jil auqati dalam sapalih pira-pira waktu ya ada tal mahfudati inga balik ingga baleni pira-pira apalan wayam tahinalan wa ayyam tahinalan yang nguji lan yang nguji sapa alim dobtohum ing ahapalanane ta'rifne definisine ya talabah lima kade perkara kodama kang wis dingin ngadinginake alim lahum kade talabah minal qawaidil mubahamati saking pira-pira kaidah kang samar wal masailil gharibati lan pira-pira masalah kang edi kang aneh wa ayyah tabarahum lan yen nguji ikhtibar menguji sapa alim ing talabah bimasaila kalan pira-pira masalah tanbania kang kebangun apa masail ala aslin ing atase ala aslin ing atase asal qarara netep akan ieu alim hu ing asal wa dalila dzikri wa dalilan dzikir wa dalilin lan ing atase dalil zakaro kang sapun nutur sapa alim hu ing dalil faman mongko sapa ngroa kang ningali sapa kang iqra ningali alim hu ing man musiban ing bener fil jawabi ing dalam jawaban la walam yakhaf lan ora wedi sapa alim alih ing atase man mafsadatal ijabi ing ngarusakaken sifat bongko sifat bangka sifat ujub syakara mangka syukuran sapa alim hu ing man wa asna lan ngalem sapa alim alih ngatese man bayana ashabihi ing dalam antara pira-pira sahabat konco-koncone man. Jadi kalau ada santri ditanya terus benar pertanyaannya, kalau tidak takut sombong santrinya boleh kalian puji, boleh gurunya memuji, boleh bersyukur alhamdulillah ini santrinya bagus, ini pinter nih santrinya nih luar biasa, boleh silahkan. Kalau tidak akan menyebabkan kesombongan seorang santrinya.
bayana pirang-pirang sahabat dipuji teh irungna ngapung tah supaya lagi teh liab asahu drapon nangiake alim hu ingman wa iyahum lan kuling ashab alal ijtihadi ingatase sungguh-sungguh pitolabil ijtihadi ing dalam nambahan tambahan waman utai sapu ongro akang ningali sapu alim hu ingman mukassiran ale kang PPK PPK itu lalaworan itu bahasa Indonesia nih apa itu? Bukan gagabah, kamu mah gagabah. Ceroboh. Ceroboh. Walam yakhaf lan ora wedi apa nufuruhu melayu nekman annafa ngerasani alim hu ingman ala kusurihi ngatese PPK nekman wa harradha lan ngegegerehi alim hu ingman ala uluwil himmati ngatese dukure pira-pira cita-cita wa nailil manzilati lan merkolehna darajat fi talabil ilmi ing dalem nyuprih ilmu la siyaman padoga ono in kana lamun ono iku miman saking wong yaziduhu kang nambahi ingman at-ta'nifa ing rasa at-ta'nifa ing betah mun urang teh mah nasyatan tanginas terengginas itu ku tanginas terengginas di bahasa nama terengginas tanginas bahasa Sundanya semangat gitu semangat gesit nasyat itu gesit ranginas wa syukru lan syukur ranginas teh makanan wa syukru lan bersyukur in bisaton ing jembar wa yu'idulan ngadohi sapa alim maing perkara yak tadi kang naterapi apa hal hal ada tahu ing balenine emak liap hamahu dapon memahaminya ing emak lan milang-milang oh itu lan milang-milang sapa alim liap hamahu dapon mapahamina ing emak asapa talibut talib wasabi ulanu kaping 7 iku anahu satuhuna tingkalan kalakuan idza salaka tatkala ngambah sapa talibus santri pitahsili ing dalam menghasilkan fauqoma ing dalam sabalikna ing dalam sadukure perkara yak tatu kang neterapi ing emak apa haluhu tingkahne talib au ma uta perkara yahtamiluhu kang kuat nanggung ing emak taqatuhu kemampuanana ya talib wa khapalanu di sapa syekh guru dojarahu ing apa dojarahu ing apa iki ngakersani talib ausa wa atawa nuture alim ing talib birifki kalawan melas asih binafsi kalan awak dhewe ke talib wa dzakkara lan ngelingan si alim hu ing talib biqoli kalan panganikan Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam anal munita satene wong kang mayahake lain anal munbita satene wong kang mayahake tunggangane la ardo iku la ardo ora bumi koto akang megotake ya munbita mah barang jajadian barang-barang jajadian al munbita iku wong kang mayahake ing tunggangan mayahake yang merepotkan kepada tunggangannya la ardon iku la ardon ora ing bumi kotoa kang megotake gitu sapa munbit wala zahron lan ora ono geger tidak punya tonggong abko kang ngedikake netepake munbit waya milahulan ngegelemake ngahayangkeun menginginkan alim hu ing talib
alal anati ing atase alon-alon wal iktisadilan sedengan majane sedengan fil ijtihad ing dalam ijtihad wa idza dhahara lan terkala zahir minhu saking talib apa nau usaha matin warnane bosen iku bedane nek masyarakat umum ngaji begini bosen tapi jang santri ngaji seperti ini kesempatan santri mah hayangna kieu ngajina tereh tamat soalna lamun ngajina loba penjelasannya banyak penjelasannya bagi santri itu malah repot pinginnya tamat dulu tapi kalau untuk masyarakat kan ngaji seperti ini kan opo ora paham nggak bisa paham hayangna pan ari santri mah seneng dikasih gini Bismillahirrahmanirrahim mana bosan audo jerin utawa ngekersah gersang au mabadin atawa kawitane au mabadi dalika kawitanane saamah amaro maka marentah alim hu ing talibi rohati kalawan istirahat heula ngopi dulu istirahat dulu wa takhfifil istighali lan ngeringanakanan ketungkul kesibukan wala yusirulan ora aweh isyarah alat talibi ngatas si alim alat talibi ngatas talib bita'allumi kalawan ngajine perkara layah tamilu kang ora nanggung ing apa pahmu pemahamanana ieu mah budak kene cenah ngaji manteknya lieureun ausinhu atawa umure ya talib wala bi kitabati ma lan ora kalawan tulisanane perkara yan faridu yan firru kang melayu kabur apa zinhu hatina ieu talib an fahmi saking pemahaman talib kemalamun belajar kaligrafi masih kecil saya belum bisanya itu bisa ada guys bisa mah saingan kesempatan hari ini gitu mah wa ini stasyarahu lan nyata jaluk rembukan musyawarah ing alim sapa man wong layang ripu kang ora weruh sapa alim halahu ing dalam tingkah man pil paham ing dalam pemahaman walih dan hafalan pikraati fanin ing dalam bacaan fan sawiji au kitabin atau kitab sawiji lam yusyir kang ora aweh isyarah alim alaihi ngatasi man bisain kalawan sawiji hatta yujaribu sehingga jejel nyoba atau yujaribu sehingga ngejajal sapa alim dzihnahu ing atine man wa ya'lamulan uninga halahu ing tingkane man pa ilam yahtamil mangkalamun ora memper ihtimal relatif apa alhalu tingkah at-takhira ing dadi akhirake asyara maka gawe isyarah alaihi ngatasi man bi kitabin kalawan kitab sahlin kang gampang minal fanil matlubi saking pan kang den supri pain ra'a mangkalamun ningali sapa alim dzihnahu ing atine man qabilan hale menghadap nerima wapah mahulan pemahaman man jayidan kalau jayidan ing bagus nakola maka nukil